Oh wes tak buka. Arep obah wae angel lho. Bolo, bolo. Daratane ilang kabeh. Ayo Mbak Yanti semangat. Ora iso maju iki lho. Ora iso maju. Gendong suka. Rekosone. Ger gigi. Wes. Dik kaya dhewe kok kaya ngono. Arep maju angel ra. Wae ndudut welut sak gedene. Gua lo nglangsur wetenge nggo nglaru. Ayo. Wis ora mantep aku kok wis ambyur kok. Wis anu kok. Wis esuk lho. Wis nyemplung kok. Kasan jane galengan sike. Mbak Puji men guyang-guyung wae. Kene Yanti mek sakmono. Yayan, Rambles. Ora kae ngarepe tari kae engko. kuwi kok mek sakmono. Apane? Kene iki. Lah saya dhuwur kok. Iku nek nang tengah karo ki ambles. Malah keropokmu wis dipangan semut Mbak Yanti. Iya ta, bapane ni. Gantung kulon mau. Dek ngendi ana nang Wis gantung. dipangan semut Wayang-wayang lho. semut ki lho. Ayo Kang Koko. Semut wis nurut saka kok ngomong iki wis di. Anu kok saiki dindoki meneh. Gelasku cilik. Jileh anu jileh hampir Bu Fitri apa? Kayak ngono tengah sawah kono. Ini kita nih ya, kan. Aku main kon kok. Ini bang kok kita mantap. Ono kaburung. Aku mau makan lho kok. Enggak tuntas ae. Mentane rampung. Jaluk kon ngirim kae, Pan. Jaluk kirim wedang kae. Kae wong ora iso munggah, ora iso ndudut. Lek ora ono banyune klo kekancing sikile. Kalau kayak tak buka. Ora iso ngono. Iya. Wis. Dene panganane koyo semut kae. Yo, glo. Ya Allah. Kita ambil rumil oleh gawean kok wis terah semut. Pangan dhisik yo. Iki daratane ilang kabeh. Alah wis ora sampe kergaretan nek ngono. Kon jero kok. Manut sing liyane. Yo kudu kepiye Mbak Yanti ora. Iya segane majikome dileboni semut ki. Deloke ember Fitri ya. Dirinjang. Ini genderan Fitri ya. Wis kok mbok ngontan. Kamu dari ora itu. Oh, kebune sijine metu. Wih. Wis ora betah ning jero. Kae sing lemu ora iso dudut, dundangke bapakne kae. Bapakne kan ngopo? Dudut. Engko buka terus ketok. Kono Mbak Yanti. Kok kono kok di mundur kene. Oh. Ora sekolah lek ngidul wae kok. Saya dicanduri ya diliwati iki anu bubar e. Ah lha kuwi nggonku mau sing tanggo lewat lha mau. Kae kulon kae do meneng-meneng apa kae? Mbok mondorane suarane. Kembel mau nyuk meneng. Oh wis praktis. Mesake suka nanti mlebes milih. Gah le ganti kok nek Bali wae. Candake ngono apa? Jarike Pinter wae. meneh apa wis?